ya Duludi. Saya kendangan oleh. Mas Udin ini adalah alumni Insya Oktober Wisuda Sarjana Seni wonten ing Karawitan Isi Surakarta, putra daerah dari Pates. Pakai skripsi deh. Ya orang sanggup kita nih, orang sanggup ngajekno. Termasuk satu-satunya mahasiswa yang dari yang dari isi loh Mas, dulu Pates niku. Leres nggih, kula wonten bileng wonten ranking kula menika sinden senior cukup kondang ya. Nggih, leres Pak Sus. Kasih ayu. Bang, kenapa-napa nggih. Nggih. Nggih, mangke langsung dobres tunggal kupon Mas nggih. Ora enggak nggih. Kersane dudu wekdal. Nggih, leres Pak Sus. Saged dipunwiti? Monggo, Pak. Nggih, Sugi Laras, Pak Camat, Pak anggota dewan, Pak Lurah sedaya ingkang sami rawuh. Nggih, sawetawis badhe ngeteraken Sinom Pelok Barang. Susinom pelok barang, kowe dadi muridé iso ngono kuwi. Wah, pelok barang to? Iso. Belas. Oh, bola niku nggih, nur sewu nggih Pak Sus nggih. Jenengan rumiyin kan nggih ngasta wonten sekolah. Nggih. Iki arek-arek biyen aku ya mesti beku ngamen karo Pak Sus ki. Ngamen nang Sortero. Nggih. Golek berkat bareng. Golek berkat bareng. Nggih, nyoba ngapunten Mak Cange, mboten dadowo kandha menika nggih, sawetawis badhe ngeteraken. Sasana wanci katur kula. Nggih. Mustikane jagat raya kalian sawon sak selain milang ngoni kasih wong Madura Eka, Pak Susilo seorang guru, seorang pendidik. Nggih. Gugurku siji. Piye? Neng latihan nembang ki neng endi? Guru yo mesti sinaune ning ngono. Lha niki lho sak bloketan iki lho kanca yoga kabeh mluntuk iki lho. Sinten grup Pak mriki Pak? Mriki sekawan. Lho, kaya ngono kuwi kok Mas sekawan, Bro. Wis saking dalam sudah dipersiapkan materi apa sing bakal diaturke mesti parengke karo murid-murid. Makaten to Pak Sus. Cocok. Contohnya muridnya Mas Udin iki, ya kendangane yo hebat. Nah. Jos. Mas Udin 08 berapa? Mesti to, Eka mesti to. Mesti to. Tolong aku ya arep mlebu sanggare Pak Sus. Melu sinau ben iso koyo Iya ya, wingi ngono kancane sing remo. Ngapa to? Yo kono genah duwe mbok godhol kok. Endi? Enak Blitar dhewe pikirane. Deng tak balekke mambu tak gowo. Monggo lajengaken Pak Sus. Apa? Alah itu tak WA. Monggo Pak Sus nang Enggak, Pak. Sulistyaru roh sokso Liringing merabah wani
Denek alet mung duwe Jogja Sare tambah kosong Jangan saksa umure ra Ije Iki mau ke segane wong Ponorogo to suare. Sopi dipun nambali sepeda malih. Lah iki. Mbak Sumintan Suramanggala Iki jelas nggakan Ponorogo Suminten. Karas. Saya ning nganu keloprak ya Mas. Suminten kae. Suminten stres. Paksi sangat luar biasa tepuk tangan kagem Pak Susilo Budi Ansudin. Wah, iya. Miroso, mboten angger sinden saged pelok barang itu.